Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Diah Rahmanirun saking kelas 12 MP kalih nomor absen 7. Ning kene kula badhe maos cerkak babagan saklatine kembang mawar. Bagas minangka bocah lanang sing dikenal rada kikuk yen cedhak karo wong sing disenengi. Saben dina dheweke liwat ngarep omahe Naila, cah ayu sing tansah nyapu teras saben isuk. Bagas mesti pura-pura sibuk karo HP utawa nunduk supaya ora ketahuan yen atine deg-degan. Saesuk, Bagas mutusake kanggo menehi kejutan cilik. Mawar abang siji-sijine sing bisa dituku saka dhuwit jajane. Nalika tekan ngarep omahe Naila, grogi sing wis dikumpulake suwene pirang-pirang dina langsung pecah. Tangane gemeter lan mawar sing digawa kanthi ati-ati malah kesemplung menyang grojogan sing lagi mili. Bagas dadi kikuk lan mung bisa ngadeg kaku nganti kaos kena cipratan banyu. Nanging ing tengah rasa isin sing nglimputi, dheweke sok rumangsa yen kahanan iku malah gawe swasana luwih aneh nanging menggemaskan. Saka kadohan, Naila katon guyu tipis amarga ndeleng karakter Bagas sing polos lan ora akeh gaya. Wiwit dina kuwi Bagas dadi luwih wani, senajan mawar sing digawa pisanan atus luwih dhisik tinimbang wong sing dituju. Pengalaman kuwi gawe dheweke luwih percaya diri. Nalika esuk-esuk sabanjure dheweke liwat, rasa grogi ora malih kaya biyen. Lan Naila amarga wis kerep menyaksikan tingkah lucune, dadi luwih seneng ndeleng Bagas teka saben dina. Kisah cilik mau dadi wiwitan saka hubungan sing sederhana, manis lan rada nggilani, nanging nyenengake. Persis kaya mawar sing tau kesasar nanging tetep ninggalake wangi romantis. Sampun cekap, cerkak saking kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.